Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Enehi, enehi ke puncak gunung. Sepite, tempo, tempo. Bil. Bil. Cepet no mas, cepet no ini lo mas Santa. Oh, juralo. Dah, tungtak dulu dah. Tungtak dulu. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong. Gane kamu. Iki namanya iki kabutan gelungan lho mas. Lah iya, iya dia. nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Kanca-kanca masyarakat wonten ing Bucel Sedanipun alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah la quwata wa la quwata illa billah. Mak Cange Yulimbo. Inggih. Kaya kula niku jembleng serendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bucel Inggih. biarpun sekupnya di kelurahan, Inggih. tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Mula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bucel malam hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan Nggih. ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyai-piyai ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata trap trusilaning piyai Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bucel sedayanipun. Amin. Pripun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriko semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir Nggih. pinggir pantai Menawi niku. mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, yai Nggih. kok si awet enom kaya ngene to. Nggih. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sampane ketoke junjung bos bareng anu terus dijeblokke. Wah. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yai kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling yai kathah. Mengke nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan yai sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Karuane leh genah ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito ki lenggah. Biyen petuk ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho, Pak Majito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Pak. Lho, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya dalang ya bakul tremos barang sakniki. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas, kula Nggih, niku nggih. sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah masyarakat. Hebat ya. Pak Wayan.
Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan to. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mo sapa to? Contonge sapa. Pangapunten Mbah Lurah, Peh Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing ngapal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, Mbah pancen kula umbar mawon wis ben ben kisinan lho. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Iya. Piye Mas Lutut? Ya wis ngene ae. Loh, kok ngene piye to? Lah iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng iki kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jane ra. Oh ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora, ngawur rek. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih. Ya. Yo gini kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober. Sumpah Pemuda. Gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan 21 April. RA Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah no. 2 Mei. Pendidikan Nasional. Apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pake. Kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing iki. Wong tuwa ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokok sing ra iso kudu manggon guri. Nggih, Mas. Nah, iya. Soalnya kalau kali Mas Kluthuk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan ya baik. iso, ora ya Ora ya ora. ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Bisa ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok ngarep sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu ki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nek Nang mburi. guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? Lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Nek mburi. Lah iya wis to. Wis Jadi jadi ora iso kuping. ning mburi kok iso. Tambah rungokne kowe iki apa? Lho, lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku ya ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bahasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahla iki pahala Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. nek enek sing mastani jutawan. Jutawan, lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho, pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iki iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Pak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa Lah. kek? Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekone iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iji. Wayan ki. Ya lah. Tadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Lho, Iki lek rangin iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek ra Mbujel iki rangin iki. Lho ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Engken no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Lho, iki pengunjungnya yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku seneng, aku memang
Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil ing Nggih. dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Dono Tur sing rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Subhanahu Allah. wa taala. Syukur ki penting, Mas. Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah lho. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Ning Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso. Paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Nggih. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Ngen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lain. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya, wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong wedok. Wong wedok, wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, Heeh. kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki kaya ngono ki. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih. Kuwi Wah, paling tidak harus ono penyaringan, sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Loh, lah nyapa dadak Loh sosial. nganti ono batasan waktu kok. nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa. Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bremo obat nabit ki masamu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok. Wong iso. ana sunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Nah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Ora binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya, Le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isuk ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih, Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, Paringi amin ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Yayi mbujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dudoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Nggih, Ning nggih, kene nggih. to nyapa to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa Pak jenenge? Sopan, Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Mboten. Niki lho, Oke, niki lho. Oh dipindahi Niki. satu. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Parjito. Iki lho neng anu Ning gone epek ning ning epek timbang Ah, Oh, diwaca nggih. lho. Pak Warsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Warsito. Pripun? Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Nggih. Ngomong syukur loh. Syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukur gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone ngen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu, Ya. saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9%
ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Ki cagake Cagake. swarga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi we. Kita ki Tak ayu- omong. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Nggih. omongi. Nggih. Iki realita lho. Iya, Ki. Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki non sewu kurang syukur. Contone, Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. bener. Sing Terus? disemir abang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik ya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Agene bojomu yo mbok paringi lensa ki yo nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lho kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Ya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndekne nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri Pripun? nggawe lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhire Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener-bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ya? Saiki mu irunge kok lawa. Kudune yang silikon ki lambange Nah, to. kuwi ora bangir malah ndledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah sewu. salah kedaden nek Salah kuwi. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima, sik dikawat, sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh, Ya ora? Nggih, nggih. Wong ayu ki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi. Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. Malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomong iku bisa nglakoni lho. Iya ya. Tenanan lho. Iya. Sampean muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi panjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup, iso. Jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung kene. mbok tekoni mbok Ah tapuk. sing mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbak Lurah, Asmane Pak Wayan, kagungan garwa. Gedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbak Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyamut aja kuwi lho. Bu Lurah ditok Bu Lho, Lurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bu Lurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi to aja. Lho. Teko bakal mindoho ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek nanti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu, ayu, ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Kok lek bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki suwi nyanyi. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah. Dah jan. Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. Lho kuwi langsung iku. Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. Apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra ngono kae remangsamu kowe ora paham kok cemu sak pira Mas coba kembang iso mboten Iso. anjur pangestu kae karo Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. weh jan kaya wong nyigar keramik sak ayo sak
Saged. Iso. Man, Iso, iso. ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ayo nggih nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kako, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki Sugahe. niki mawon nggawa dhewe. Niki kon nggawa dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Jan lah irit ya. Anggih. Coba Mas, coba Mas. Cene tak pinten Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Wong enak kulino nginceng. Lah, aku karo untuk kok ning Kalimantan abot. Rei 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 rari rari rei rari rari rai ra ira rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo, Rei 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 seneng iki. rari rari rei rari rari ra rai ra rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati ku. jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni yo. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih lho jarene mau iso Mas nembang. Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sangkit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho, kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki Ya, piye? ya, piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ono ya tak bokokon. Musike oke ra yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. iso. Rei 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 rari rari rei rari rari rai rai rari rai rai. Koclok iso iki. Lah nyapa malah mbok abab yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re re ati ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Loh, kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Lah, Ngono lho. iso. Ya Mas. Aja mari budek musisi ya. Iso. Mulai eling. Bengok napase metu. Ya, bengok. ya. Nggih. Rei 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 reri reri rei. Oi! Rari rari rai rai Oh! rari rari rai. Oh! Oh! Ngangkrek tenan nek malah ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel. angel niku lho Mas Parjito niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan lho iki. Ah. Sumatera menjajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho sing ngomong niku kon bengok pangah bengok rasah. Nyapa sebabe laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ono kuwi. Nek wis aku rei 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 terus sampean rari rari rai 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 rari rari rai. Ngono lho. Ya. Aku reri reri re sampean rari rari ra. Rari rari. Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Engko sik, yuk musik. Rei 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 reri reri rei Ora tau bener. rari rari ra
ira rari rari ra. Masuk duduk masuk. Re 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 re. Masuk rari rari ra rari ra rari rari ra. Ayo nggak punya Mas duduk sudah dia. Musik. Nah, re re. Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra ra ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomong angel-angel. Kowe iki nek dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, kok iya. iso. Ayo, awas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelo lale terbangi. Tak deh tak deh tak deh tak. Apa? Napa? Enak nggih lambemu apik-apik. Saya itu nggawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Itu lare-lare. Mas. Mas. Magadi. Mas mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya kaya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah sih. nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe. Kok masamu dalange iki lara kuwi. Maksudnya ki kono piyai sepuh. Seru lek tuwek enom ora nrudus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo ndalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur ben dipangku penak kono lho. Pura iki bangku iki. Pejak omong-omongan kok iso suwe. Sing serius. Nah, Nah. serius Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih Pak Pasito. Nggih Iya. nggih Pak Pasito. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah ya salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. Jang seneni, Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong syair. wis diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah, Rezekine berkah barokah. masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niki. Matur nuwun sedaya para perangkat. Sedaya perangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Stop. Ki alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Cah, ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat.
Insya Allah bisa manfaat. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getiak dilat datukmu. Iso. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mersani budaya, mersani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Dalang ingkang sampun gelar wayang, gelar wayang. Piyayine sepuh sregep sembayang. Tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iso. Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama, perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. yu kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. Kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Dok. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Katu, Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Ini, Dok, karo Mas Kruduk, Dok. Coba. Jan tak golekne sing apik. Kene, Temen kene. kaya pegawene Bang Mekar ini dandelamu. Ini aku. Wes, sampean karo aku, Dok. Sini, Dok. Selamat malam. Gandenganmu ki Aki. Aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur disa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sitok positif sitok negatif. Nggih. Men kalau plus. Betul. Tak delok anu cop-cop. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Bojomu iki cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Bojomu apik bakul tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakul kacang bandar saiki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku melayu kok. Lho bojoku ya hobine melayu, ben isu Melayu Sehat. olahraga, lho Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset tok kuwi kok iso. Gak sayang, gak Lah sayang. ngono lho. Enggak wis to. Wah, kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ini ya, Dok, ya. Dudu awak. Lali lho tak lali. Iya. Ini, Tempat kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, kenal aku lek Ngono. Nduk, Taman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek sejarah aku ki adem, Nduk. Berarti ayem adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas kuwi. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? lah lagi Sama lek tresno to karo aku. Nggih. lagi apa? Iki umpamane ya, Mas. Alah. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk.
Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup, tak entup. Mas, berarti aku sampai top Iya. terus ya, Mas. Engko lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Topmu kan, Mas, Apa? prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean Umpama awakmu pring nu aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning sono tak krowoki. Aduh, Apa nek dadi pring gundulmu iki? Kok lek dadi pring aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Pangga indah Oh, awake enak dhewe wong itu ya dadi pring, sayangku, kuclung ya. cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi ampane Oh, sayang. Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi ampane sayang. Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone duwe bojo ayu yang ngene gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan ya pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak bles. Bles, Wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wes langsung Buntet ya, Mas. buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku. Apa nek, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas iya, ya. iya, iya. Umpama aku Apik, dadi bener. sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Ngalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Nah, ya. nek mambu selentang sedene oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas. Coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Iya ae lho, nyapa tok nglirik ngono ae lho Mas. C, Mas. C, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumihiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning isor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Romantis ya, Iya. Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Kridik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumihiligea merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyapa tau jenenge. Merah dirigea kumihiligea miligea. Abote masuk cilik. Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Ayo
aku. Ya ya. Juwotok sing mah. Mesti Mary giyeting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak piye? tuwuyu nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Wong wedok. Adegannya Romantis nek padha nome padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye, Mas? G. Kamu dari sana, slow motion. Iki sapa iki wedok? Loh, aku paling dak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedu, Berarti Sanjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Loh, kok apik iki, Mo? Hani. Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho, bapakmu, oh, mbakmu jenenge Hani to, Bu? Hani ki sayang, apik. Mary. Heh? Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik kowe sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Ayu, set. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dek kok iso takon Walah, nyapa. Wong marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Ge, Mas. Lagumu apa, Mo? Aku paling tak apa dek, Dek? Kumhelikia. Gemere hari sal. Kan iso Sama bahasa, yo India. malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Hari gemere hari ta, Bre? Tum. Gemere hari. Hari? No. Ah. Ah. Malah kayak kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jae. Lah kucing karo kirek. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Enehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora usah meri, Dik. Gak meri aku, Mas. Ben jajal. Ning tok ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring. Dene kene dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencilaan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil nikahi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis guak rono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buak wis golek iki lho. Lho ora ngono boleh lah. kok iso. Ding tak ndredeg. Tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah. Tuntak dudah. Yo, Bil, tak. Vokale kono. Tak. Vokale. Bil. Eh, Hmm. wis sewengi ngene. Tak. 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 Hamko. Ayo tak. Bil. Anu njaluk disogok. Sik. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan ke. Ngono. Adik, nggih. Ha nggih rada budhe. Nanti Tak duludah. tak duludah. Dang ayo. Ayo, Ndang e. tak duludah. Tak duludah. Ayo, Dik. Nah. Asik. Ah. Asik. Ayo. Yo. Yo. Sepite tempo. Bil. Cepetno Mas, cepetno ngene lho Mas Santa. Ngene. Mas, ngene lho Mas.
hamilu juralu Aku hamilu juralu Aku hamilu juralu Aku hamilu juralu Ulinari Umunari Umikuni Oh, amko. Oh, juralu. Dah, tung tak dulu dah, tung tak dulu. Ini wae ya. Ini wae ya. Enak. Apik ki? Piye piye piye? Kok gak romantis? Piye. Weh, wis aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Lah Mas? kok muni ya? Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG. regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe ki yo ngono. Ha kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Gawe isi staples bar Dek Frigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jambu alas. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok wae. Ya. Pelok wae. Kene. Eh. Pelok. Bojomu tetep diladeni Kene kok. yo. Tulungi to Mas romantis. Oh iki jambul. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila kowe. Rusak hasrat. Yo ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu kowe. Awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung kowe wis asu ning kali nggawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung kowe wis asu sosor bebet di sosor meri Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Pulo-pulo wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo, Ya, ayo. apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi. Ning room ayo. Piro sak jam? Ngono kuwi lho. Patin. Imak cucut dimadai karo macem bacot ini bawura. Aduh Mas, Neng pasar kok tuku cipil, gak samarien rata pikir. Aduh dek ojo kuatir. iki lho Mas senenganku. Iya. Aku anggur nyanyi iki nek kelingan sampean. Kelingan diduk. Lha iki lho. Manuk gagak awaku pancen sengaja pancen dijarah. Aduh Mas, sakit hatiku. Ono kadal kok ngombe oli, yang tak budal ojo digondeli. Aduh
aja digondeli. Bang kacang kembang kadele elae lopagrake dadi gawe yen pancen dikarepake ayang terno boleh bae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Terima kasih, Yo, terima Cahayu. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Ya. Apa ya? Duduk. Terno. Alah liku kita kudu diterne lah. Terno takku terno. Aku Oh, gak alah. iso ngeter dhewe. Diajeng prigel. Coba rene. Ah, ya. Diajeng prigel. Serempek siji. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendhok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondro ning kedaton ya, Di. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye anggonku. Ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk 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 tuk. Iya. Nah, ini. Nah, tuk tuk tuk. Sik, Mas. Rada metalaman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok iki. Sik. Piye, Mas? Aku mangulo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token to, Mas. Ayo. Loh, Kono Ayo kepiye to? ayo ning kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk Mas. Duduk. Jajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Jajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Ya Kenopraan diderekke. ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tuntang tak tak. Ayo kita ketut. Tak. Ya. Nang ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Ruduk? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendhangi rada senimpen kok. Sampe gundulmu. Bangsane. Hei, Mas Par. Mas Parsito. Pripun Mas? Iki lak Lidik. wau nduk prigel pun. Nggih. Kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Mula kula ngampil ingkang penyan. Derek pun Toh. niki Nyumanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. Wonten. Oh, nek Mas Parsito ki Bebas, kok. bebas, Kene, merdeka kene. nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri. Nganjuk. Iki. Oh, iya. Sama sik Ya, menika nggih gawan kula. Oh, ngoten nggih. Ha nggih. Oh, jadi gawane yo akeh ngoten. Kene Cahayu. Mikmu tidak, mikmu. Awi njaluk gandeng. Mikmu mana mikmu? Kene Cahayu aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh ki oke, lek kuwi mau wis oh alah koyo codot ya. Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Kok ngono to? Ayu tur modot Tak kira atine. codot. Krungu piye? Codot. Lah iya, krungu tenang. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Iya, Jadi iya, krungu. iya. Kene coba. Pun iki Nggih, nggih. purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Lima Nggih, sugeng dalu. Iya. Ngono lho. Kenalan sik no. Lah kula
kok kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jenengmu endah. Endah. Salah WA kan. Sapa asamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah, yo yo. Endah sing sing Sapa? Endah. Endah ki oh yes Kak, duduk iki. Sapa? Rere. Rere Pak Sito. Endah yung si Deni didik barang mbok celuk. Re, Dalem. sehat ya? Alhamdulillah Ya sehat. ya wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sebagai para penonton. Iya no, iya. Sapa lagune? Aku mesti dodol korden bareng lho. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang slambune mbokku Ngawur. tak pedhot. Iki ki style bocah saiki ki sak angger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean. Pripun? Dek sambirne kene. Betul. Kene dikai, tengah kei, mburi kei koyo pemean lho. Lah yo ora beda. Pakai anu ae campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi Jobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae Pak De. Kok Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Timbang Pak D ya belum melik. Keakraban oh nggih. Anu Pak De C Pak De. C. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu pula. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kaya ning stasiun Kediri lho. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dek Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Siapa? aku yo gleno pasangan sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, enggak Bu. Coba iki nek. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Iya. Iki cara panganan ngono lento. Jadi cara panganan ngono lento. lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Saka kacang tolo. iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah kape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah oleh. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Pluto. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabda sam. Tapi ra apa-apa. Apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul nek iki alhamdulillah wis. Sebabe Mas. Ra udan ngene iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho ya ini. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur ae. Ya nih Jo. Mbah Lurah e goro-goro kuwi. Alah Mas yo mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Ya, ya, lho. ya. Kene lho Mas ayo Mas. Sampan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kantil lho Mas iki. Aja duwe kembang kandel. Iki kembang bojo iki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu ya. Rasa kabeh. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Ya Mas. anu biyen kita elek saiki menemen ngono dadi. Kene ya, Dik. Lah nggih kaos tangan bareng nggih kaos tangan bareng saya. Kos tangan matamu tak kurite ireng kok iso. Kok kos tangan piye? Mangsane. Ayo, Dadang. Iki wis tak blonyoi kunir barang Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Dek iki lho iki. Ndakku kae mau kaya apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki geger kok metu nomere to. Rumah sampanan kodok no kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi.
Yen aku Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong roh bengok, aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi omong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu Lah cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek. Lah aku ya ketek lanang kuwi kok. Iya, iya. Ausane. Sayang. Aku mangko mbok ambung. Eh. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibaleke. Ora ayaan ngono kuwi. Duh maksane. Baleke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undul. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong kethek. Bangsane. ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik lho Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gane kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mok kosa. Ngene sing apik dijolne ndase piye? Aja kosa. Masyaallah. Yen aku kangen, Lah ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Ya. Tak los-los. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min jono min ya jangkrik. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian lho Mas. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu lho. Neh kosa. colne wis rada ketuwek. Ketuwene rada enom ya diopeni dhewe. Iya. Mas Marsito, Tripun. nyektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono nggih, kula nggih. kalian Mas Nur namung nempel wonten pagelaran. Nggih, panjenengan. nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Nggih, kedah ngaten. Nggih, Nggih, Pak nggih. niki Menika kula nggih beto presiden Nggih, kula nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. sama sih. Satu persatu. Dua, ya kene. Dua. Nah, dua ndak apa-apa, dua. Iya, iya. Nah. Ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, kersane? Mas Dito. Ah. Ada pun kita tidak. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh ngono. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya. Kepangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Wah, jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10. Kelas 10 iki berarti Kelas SMA ya. 1 Kelas 1 SMA. Ya. Sekolah ini tidak Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman sapa? Kok mencap. Kita awakmu sampe lek tuwek gualak kowe. Sabar dong. Namamu siapa? Cak? Happy Surya Octavia. Wah, mbok meneng to. Iki tekon nang ngene. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh, padha kelas 1 SMA. Nggih, Iya, sak sekolahan. beda. Oh, beda sekolahan. Ya. Wis bebas. Sampean berdua pe nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing